Ayo kanca, aja turu sore-sore. Ayo mlaku-mlaku menyang kutha Wanaraga. Inggih punika nggambarake barisaning para prajurit Juk Arkel Joman Sawana, barisaning para prajurit kang sawan anggiring Sarnata Prabu Kana Sewan Rokna. Lumampah saking bantaranging tumuju dhateng Kediri. Bilih boten Sarnata Prabu Kana Sewan Rokna jaman sawana badhe nglamar kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Bilih boten mungkal para prajurit lan para pangobyong saking bantaranging tansah andherekaken Prabu Kana Sewandana supados katon prampore. Was. Yep. Oh. Yo yo. Oh oh.
Kondusif Mas, kondusif. Ya, kabeh padha dulure dhewe. Sing kondusif, sing tenang. Tenang Mas, kondusif. Ayo. Ayo lanjut, Cok. Mas, sing tenggeng kalangan tebu kula aturi nyuwun kesadaranipun. Kang Pur, tulung Kang Pur, koncone Kang Pur. Aku cek kancamu sing ning nggon tangguran tebu, Mas. Mengke gedendho, nggih. Pun Mas lek kondusif tulung sing kanca-kanca Mustika Karya Budaya sampean minggir Mas ngiling-ilingi penontonnya mengke nggih. Rombongan aja sampai ngadeg. Jeb koncone wis ditangti kondusifne Jeb. Ayo lanjut Mas, kondusif, pokok kondusif. Kondusif. Nggih, nyuwun kesadarane Mas nggih. Ngesakne sing nanem tebu. Pun kula pasrahne Kang Pur nggih. Awas. Awas. Yeah. Awas. Yeah. Yeah. No. Yeah.
Oh. Yo yo. Menika medalipun Patih Tiro. Was. Ya. Ya oh. Ya. Loh. Sik. Gene mang ning jero tak omongi. Roti ro sing ning tengah rada lunyu. Panggah kok plenyok ditata sik. Ah. Was. Loh. Iya. Oh. Kok ndak penak no. Yo, diulangi.
Was. Ya ora penak. Awas. Sik. Iki konsepnya piye iki? Ndase kok wong bocah gano ndase macan iki lho. Wes kira betul neh iki. Wis ra betul neh. Piye to, Met? Kancane iki nggih ganongan. Yo macak mening-mening nggih ndas macan iki lho. Maksudku lho. Masuk. Piye Met Amet? Yo macak sing mening joget get bujang ganong topenge. Aku yo. Lho. Kayak gowoni tas ngono kuwi Jal. Heh? Gowoni tas nyang apa? Ngerti ora? Kuwi tase sinden wi, pantese. Udu. Kon gawane to? Ora. Piye? Iki tak nggih Kak. Ngadaya sol-sol yang buri daya. Wah, geragas. Aja ngono ngawur ngono kuwi jenenge. Saurunge tak tekoki dhisik. Maju. Piye kok ora padha karo kan? Maju rene. Sing tak caket mung sajane ganongan no. Ganongan apa wong yo macanan ngene kok. Wah, berarti yo mengalih macan. Aku liwat alas kono mang. Endi lho alas iki endi? Iki lho, deloken. Napa? Kowe ngerti ora deloken? Hawane iki deloken. Napa hawane? Kabut. Iki dhewe main ning awan kinton. Oh, nyek. Nah, iki oleh lho. Ora le ngono lho, Met. Kancane iki apik-apik masak. Bener. Nindi. Jajal. Ha. Nyak ngopo? Abakmu lho.
Abab kula enak kok. Iya. Kancane iki lho to. Joget apik-apik nggih topeng. Aku mang wis kadung ngomong karo tuan rumah. Lah iki mang personine ada 5, ge ada ganongan semua. Nah, Topengnya yo ge iki ganongan. iki Bos. udane Ora malah. Hah? Kowe nggih ganongan. Iki opo? Kowe nggih ganongan. gawe no. Gawe. Gae. Gawe ora? Kuwi enak. Kabeh gawe. Ya wong uthuk kuwi sing jas macan. Lah kancane lek bagus-bagus kene lho. Kamu kok macan. Lah yo aku kok macan yo. Mit, muji ngisi-ngisine aku ngono lho. Main ning gone ngendi ki apa ya roh? Acarane ki apa ya roh? Halah. Ya roh. Acarane ngerti. Apa? Iki lho, Apa? ngunduh kacang. Ngawur ki tebu kuwi iki. Kuwi Nonton tebu. iku, gampang guyon amet iku. Iki Aku yo tak ganong ngono, Pak. Gonong. Yo gano nggih topeng. Heeh. Tasih digedhakne sik. Ora ana. malah Dijupuk. Kok malah kaya durang ngono nggih tas. Ah, tak Oh di sini. Sing ndi? Sakne. Kowe perlu gawe ganongan apa ora? Gawe, Pak. Gawe. Ben kok tenanan, Pak. Heeh. Jane ora usah gawe ganongan irunge tikek gedang wis padha ae. Lho, Mancung, Pak. Ayo, dudukne wong kene iki samane iso joget. Yo, duduhno kualitasmu. Yo. Ayo, Mas. nah lek ngono kan patut. Ah, ya ngadep rono. Penontonnya kono. Ya. Kono lah. Kiri kameramen penonton. Nah, YouTuber. YouTuber. Pengrawit. Nah. Nah. Go tebu. Bu. Ya. Kok nyapa yo ngadep marep kene lho. Iki lho mu. Ah, yo. Ya, terus. Wes, Ya. Tanjak. ngeri. Ya. Oh. Ya. Kopral. Wes. Ya. Lo. Oh, Sik. kurang ajar iki. Bob. Sik. Toh. Kancane ditendangi. Mosok raine kancane diplenyok iki. Piye to iki? Mboten ngoten lho, Pun. Ro, tiro, Rene. ro, tiro. Lah joget kancane kok tendangi ngono kok. Endi? Kok tendangi tak Kena apamu? kena cengelku. Lah, kudune pas rai. Ojo, kowe ngisi ora, paling kemungkinan kowe ganggu ning kono. Betul iki. Kowe iki gagu. Iki halu aku tak ge joget. Lek kowe sampe ning kene kowe iki gagu jogetku. Ora omong kowe nyisik sik. Lah no. Bener iki. Iki cangkem dobak-obok ae. Ngono lho. Lah yo, Berarti aku minggir ya harus itu. Minggir. Oh ya ngono to, Jang. ojo ganggu iki Met, pola. met. Wong joget ekar bakal joget ae lho. Heeh. Oh ya papane ki ombo lho iki. Lah yo. Iki papane ombo dhuwur iki lho. Apa? Nyapa? Wong iki lek gawe topeng. Jarak pandang hanya 1 cm. Lah tenan apa piye? Lho, Dron. Lho, to. Yo ora ngono kok yo apik adoh ngono genah kok. Tapi iki lek ngono ki ra ketok, Ro. Ora ketok. Blank spot. Poh omongane kaya Apa to? Ndak. Rodok.
Blank spot. Artinya? Jadi di wilayah yang tidak terlihat. Ngono lho. Oh, sik, Met. Tak warai ben rada mundak ngono lho. Aki umui. Apa? Akiu. Ora Met, hop sik. Tuh. Aki mau. Cah cilik iki batine cah loro iki. Iki ngomongne apa? Black spot iki cah loro iki lho. Kaos kuning kuwi to. Heeh. Dudone joget sing apik. Aku tak minggir. Jajal nyisio rene. Ayo Mas. Ojo ganggu kalangan. Ayo. Wah, Aganggu. Jadi kok. Rada minggir. Aku tak ning kene aku. kono kan ombo dadi ada nyisese. Joget-joget to. Kleru foto. Bah. Wendangu jeneng. Ora sopan. Ini apa? Lah nyapa? Nek piyantu sepuh kok malah luduh nang kene. Lah. Lah iki Bu. Lah ning di Sopan ngono iki. lah wong kleru. Ora ning ngono met iki boloku kabeh iki. Bolo apa karo enek piyantu sepuh nang ngandhap. Iya. Ngono ki aja ning ngarepe malah kowe nang dhuwur kok. Ngene lho, tak perjelas sik. Bocah ora duwe duga. Mikir. Sik kleru ning kene. Oh, ngalah. Minggir, Mas. Kayu nggih ngrene nggih. Ojo ning kene wing dibaneh lho cangkem. Nanti yo ning Amit ketoke darah tinggi iki. taruh tinggi wis yo kene. Heeh. Ngeling-ngelingi YouTuber, Mas. Lah nyapa? Nang kene nek bolo-bolo YouTuber ki malah ra. Nah, Lah terus mbok kon ning di kancane iki lho. Piye? Kancane mbok kon ning di cah telu iki. Nang kono lho nang babatan. Kadoan wong jogete ning gone desa. Kendaya kene kok. Lah apa? Kedoyo. Kedaya ujo kaya ngono. Ngono apa? Ayo ojo ngisi. Lah met ketatap sirahku met. Ini apa? Tatap sirahku SBS kuwi lho. Kok kurang dhuwur kuwi. Tetap apa? SBS kuwi lho nyapu dikilek ning kono kuwi. Oh, alah. SBC ra apa-apa to. Yo sirahe kancane iki lho kok iso SBS. Ya iki yo penting lho, Ro. Lah penting apa sih ning sirahe kancane? Sirahmu. Minggir. yo. Was. Aku wis nyisih. Yo, tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Tepuk dulu tangan, buat tepuk Ganoan tangan. Amin. Yo. Endi wonge? Lah kok bablas legu? Oh, gandongan iki celeng iki. Iki cah iki bener njaluke piye to jane? Tandaan rene. Atane kene kadung MC ini Kowe lo nyang opo aku mang wis disemangati lho karo iki dikasih opos tepuk tangan lho karo penonton kene iki. Lah kowe nyapuk kok parane ning mburi. Wong ancang-ancang kok ning buritan iki lho. Wah, ancang-ancang kok ning jeding. Enggak sauto terus. Ayo mutrat kok ngendi-ngendi. Ya ndak ngono lho konsepe, Bos. Yo carane diempet dhisik. Aja ngisi-ngisine aku. Ning kene iki aman ping pindho. Ping pira? Ping pindho iki. Nang kene iki. Oh, lah kene kok sik pisan aku dijak. Yo mangkane iki sajak. Aja ngisin-ngisine aku. Oh, atraksi dhisik. Atraksi sik aku ning kene iki main mantanku tak ngono. Oh, duwe mantan nang kene yo. Mantanku ning kene siji. Oh, mantan majikan. Mantan pacar. Pacar. Kowe tenanan to. Kalau tapi Gajah Mada lho matane tiro kae. Robi, sopo? Sopo aku pengen roh. Cintaku lak doy. Sopo? Halo, ini Mas kotak-kotaknya sandi kae. Oh. Turu-turu. Tarak-tarak. Terok-terok, Mas. Mosok diwedaki mruyuk iki apa lho iki? Terok-terok. Terok-terok. Wong diwedaki kok mruyuk.
Ngono ki lek lipstik. Masa raine nglumpuk langsung. Seto. Keto, kayak tenanan kayak mantanmu. Om, kayak cintaku, I love you, honey bunny sweetiku ya kayak. Lek medake terok-terok. Lek ginjuni lho, tak ngomong ngono Pak Amit. Tuh, ini lho, sitok, kurang piye, dikewucuk. Ngono kuwi lek. Emang itu ngono to? Heeh. Deloken to piyayine ya manis e. Kowe kok duduhne kebisanmu ning kene. Lah. Minggir dhisik. Minggir dhisik. Tak duduh nek kejantananku, Met. Ngapo iki? Jaremu kon minggir. Minggir ki sampeyan aku tak atraksi sisik. Mikir kene. Ah, tak duduhne. Dudohno. Ini mikir iki gawa. Dudohno dadi ora perlu ancang-ancang teko adoh mek. Urung apa-apa njaluk tepuk tangan. Wes, yo! Hop! Ayo beri tepuk tangan yang meriah, adik-adik semuanya. Inilah sebuah atraksi salto belakang, roll depan, salto belakang. Oh! Inilah dia, sebuah atraksi Oke. dari seorang manusia berkepala nyambe. Siapakah dia? Inilah dia, Tiro. Loh, ayo. Sesek. Ayo atraksi lo. Roro. Aku mang yo ngrungokne lho. Ngene lho. Ngrungokne. Wong kancane ngono delok-lokne ngono kuwi. Jajal, ngene aku Kowe sakit. tak siarne atraksi yo. Leh, ceto. Lah nyak, Balenono. Coba ora sebuah nek. atraksi salto belakang. Ya. Dilanjut dengan roll depan. Ya. Berjalan menggunakan tangan. Bener apa ora? Dari seorang manusia. Ngapa lho iki? Coba mang kepala berkepala napa, Bu? Loh, lah siramu kayak nyampe apa ora? Loh, lah kene kok lesu? Ah, berarti rumangsa koyo nyampe. Tiro sirahe koyo nyampe. Aja nyambik ngono to, Mas. Lah apa, Pak? Sliro. Heeh. Endi? Oke, kita buktikan satu persatu. Sik. Jadi ngerti to contone, ora perlu ancang-ancang teko jero omah kono ndak perlu. Cukup teko ngarepe penyanyi ngono cukup. Jajal awakmu. Saiki ganti aku. Ya. Oke. Yo. Ya, beri tepuk tangan yang meriah. Awas. Api iki Api. Ayo. Oh, gentak-gentuk. Ah, Tiro sudah? Aku pun sudah. Saiki wayahmu, Ging. Lo tarik. Tek sugeng ya. Sing luwih apik, Geng. Oke. Hati-hati. Tetap jaga keselamatan temanku. Oke. Tepuk luar tangan. biasa. Dilanjut ya, disusul. Yo, tepuk tangannya mana? Wah, sebuah atraksi. Satunya. Ya dilanjut. Satunya yo. Yo, Nado. Nando. Oke. Dah. Oke. Siap. Iya. Ya. Oke, tepuk tangan dulu. Karyo Budoyo. Yo. Yo. Jo.
Jamit, jamit. Mesti kok. Ayo. Ayo geti awakmu lho. Iya, Pak. Geti awakmu. Kabeh wis kok. Gantian. Oh ya, yo to malah kayak ngelebet doro kowe. Lah nyapa? Ngono kuwi genti disusul, kuwi ngelek-ngeleki tim. Sopo sing disusul? Kae to Nando to? Ora ngono, maksudnya bar genti sungging, Mas Nando iki genti langsung awakmu. Lah yo tak susul. Heeh. Wah, apa tak susul iki? Kono nggo motor dhewe kok. Tidak disusulnya apa? Atraksine lho bablas. Oh, atraksine. Bablas. Oh alah, oke, siap. Ayo Mas. Paham ora disambung bablas ngono lho. Oh, tepuk tangannya penonton kene iki loman-loman. Piye to, Met? Sido pora. Nyapa? Atraksi. Atraksi salto. Atraksi salto. Kowe wis salto. Wis salto. Minggir ngono. Minggir ning kabeh wis salto iki. Minggir ngono. Kabeh oke. Karek mit wayahmu salto. Ngono ki aku jane ya wis paham. Lah kok nyapa ning kono? Kowe wis salto to? Wis. Berarti iso? Iso salto. Kowe wis salto, Geng? Wis. Berarti iso? Iso salto. Kowe wis salto. Sudah dong. Berarti Wis iso salto aku. ya wis minggir ngono. Karek ngomongi mit wayahmu salto. Iki dipirsani. Lah kowe ning kono ki nyapa? Loh, aku tak minggir rene. Lah aku ra iso salto. Kowe lek ra iso omongo. Heh? Lek ra iso omongo. Omong dari awal kowe lek ra iso salto ra usah main ning kene. Iwak ono laden-ladene lho, Mas lho nggo piring lho. Engko lek aku ngomong kat awal ndak dijak. Wong aku dijak sik iki kok. Mosok? Oh. Ya padha. Lah ya aku iki melu sapa? Yo melu kuwi. Tenan po? Loh, iki sing genah iki aku iki mang sampai tak rewang keblasuk Melu kalau Ora lho. Ki mengki benere piye sik? Lah aku ya ndak ero aku melu sapa? Aku melu kowe. Iki kok kadung aku lucu sapa melu sapa iki Bijal. Bu, niki saestu lho, kula mboten sumerep. Kula mau sing ngejar rene Amit. Dadi aku tanggung jawabmu ning aku besar lho. Iya ya. Aku iso ngejak iki. Wis to, ora apa-apa, melu aku kabeh. Tenan. Wis to, melu aku kabeh. Iki cah papat melu aku kabeh. Aku tak melu Tenan. Aku tak melu Pak John gede ngono lho Komit. Melu sapa, Pak? Awakmu melu sapa to, Met? Heh? Awakmu melu sapa? Aku melu iki, Mas Ruji. Woi. Iya, sing deg-degae. Saiki tak ngedrek. Nyapa? Enek jinjen-jinjen cantik. Sik to, sik saurung ngedrek tak critani. Iki mang enek anu kejadian lucu banget. Tenanan lho. Oh sing tak omong mung to. Heeh. Gampang ya. Ora, ora, ora. Aku sampe kuwek loro. Kowe ngerti warung iki, Mang? Omah iki lho, lho. Ah. Buri truk emang. Dalane adewe mung lak metu liwat kono. Heeh, dilalah ki mang sore lak udan. Heeh to. Dalane iki lunyu. Ya adewe mung to. Gomongi aku sampe lucu. Guyu aku. Dilalah ki liwat kono ki kok enek wong keplese terus tiba. Iki guyu malah. Ora lah. Ngono kuwi guyu ana wong keplese lho padahal. Apa aku guyu? Lah mesti tiba aku kok. Guyu. Kene ku duwe tendo tok. Lah ya kok ibu-ibuke kok guyu imang. Kowe malah guyu ra nulu. Ora roh aku mang ning mburimu kok peteng kok kono kedadiane. Ayo Mas. Malah bae sing tiba Amit. Oh. Alon-alon Mas Tiro. Oh.
Wong dikeki panganan kok gidi-gidi kaya ngono ki ya. Kowe nyapa kowe? Kowe nyapa? Oh, enak tuh. Alah cobrote. Wah, lah penak to. Breding-breding. Koyo ular keket. Tak kira sikile keplenyok kowe iki. Kok koyo ngene dopes yang po. Saiki genti aku. Sampeyan yo arep. Oh, yon. Oh, dijadil genten. Genti aku. Genti aku kari tuwek no. Tuwek elek ngentutan. Bener piye? Tuwek elek ngentutan. Kayak sapa sik? Dituntut bae kono. Tengku. Wan sini Yo, cintaku. milih. Oh, weh. Sik loro. Gelo. Ha. Sing apik. Ya. Iya. Ayo. Yo. Ah. Lah. Ah. Iki lho to sowan nang ngono to. Sowe mo. Ya. Hei. Ra. Asoy. Asik. Hei ya. Iki lho. Iki demenanmu iki. Cacak. Ya. Jas. Piye to tuh? Lah kowe iki jaluk edrek kok kalah. Lah memang jalukane sapa? Ora jaluk pejalukan kok. Jatel. Lah iya, jatel. Kuwi apa? Celeng kuwi. Mbake kae lho. Kae. Geleme karo sapa? Ngono. Jale butekno jale. Wah, kaya buta. Ngono ta Ibu? Aku ora trimo. Lah mek jungker walik ro depane adike iki ya iso, Met. Lho iki mantene. Lho, Manten opo? kok manten? Oh, ala iki tenan. Udu. Lah kok sampean kompak men malah kok iki jatel wedok-wedok kok ro. Lho. Kok ro lek ro sunat. Endi Bu sing disunate? Oh, niki. Iki ngawur wong telu ora ro kabeh. Niki sing piandune pundi? Pundi? Wah, kuwi. Saestu niku bener. Wah, alah adike kuwi lho. Didongakne muga-muga adik sinten? Hah? Wah, alah Jackson Michael Jackson itu. Genset iki malah. Wah. Jenenge kaya wong barat kayak. Tak dongakne adik Jackson diparingi panjang umur. Sitok-sitok ae ben keduman. Kowe ndongakne apa? Semoga adik cita-citanya terkabulkan. Ah, Rene. Semoga adik Jason ndang garing. Ki apa lho gaplek opo piye? Lah iki lho Pak, lek ndang garing maning ngono terus Wis mari pisan. wis to Pak? Wis. Oh, tak kira lek lagi. Mulane tak dongakne ndang garing muga-muga ndang kena dijajal.
maksudnya dijajal dienggo pipis, Pak. Oh, ngono. Wong sunat ki tenan ngono, lek Iya, iya. urung garing kuwi dienggo pipis rasane ra karu-karuan. Aku wis oleh sitok iki lho. Iya. Iya, Sido. Iki cintaku. Sapa jenenge sapa? Mbak. Sapa kuwi jenenge? Rinfi. Ah, ya toh. Bintang tamu pada malam hari ini. Apalmu jenenge lek Ananda lho marai. Di Rinfi jenenge aku Ananda. Rinfi. Rinfi. Ayo. Rin kuwi Rindi. Vi kuwi pikiran. Dadi ki menjadikan pikiran kita menjadi Rindi. Gila. Gila. Gila roda. Wah. CEO. Iya. Oke. Pada saat Xiao Yu bertemu dengan Xiao Xin. Dia bertemu di bawah gawang. Yes. HMPH. Dah alah. Kaya iso-iso lho iki. Hop. Ini dia, Nah, Mbak Rinvi. bener. WKWK. HMPH. HMPH. Yang Rinfi Ananda CEO. seorang CEO menyamar jadi sinden, saudara. Ya, inilah dia Mbak Rinfi CEO. Kenapa kesini minta digendong? Kenapa? Karena dia CEO bos gabah. Kon madan gendong koyok gabah lek. Perusahaan. Sini ayang aja sini. Mau kemana? Hah? Oh iya, mic-nya mati mas. Aduh. Tes. Cek. Mati. Heeh. Iki mas. Sing. Oke, kene sing jajan itu. Nah. Tes. Mati. Cek mati. Nah, sek to. Iya, sik sabar. Kene rodok maju. Iya, heeh. Heeh, engko tak mii. Nang mburi ki enek sapi yo. Cek jajan dicoba. Ndak bisa. Tes. Apa Sik. cek mau? Iki. Nah, wis kena to. Betul. Lah, Oh, seiki setelah. Kene setelah. Boleh. Wes. Assalamualaikum. Anggune rek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hop. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Keliru, setelane keliru. Hah? Oh, no. Rotiro iki kleru iki sing duwe gawe. Lah nanggap wong bisu iki. Iki setelane tak sekalian. Wes. Assalamualaikum Mas Tiro. Assalamualaikum Mas. Sapa jenengnya? Saya tahu orang kenalan oh ya ben. Assalamualaikum Mas Sungging. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Mas Ndakro. Lagi konsernya ora ya assalamualaikum. Assalamualaikum Mas YouTuber. Aku, Mbak. Aku. Assalamualaikum ibuku. Aku. Assalamualaikum teman-temanku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana kau? Kosek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes disauri Mbak Rin sampai teman-teman kita. Iya. Iya, Mas Hamid. Iya no. Assalamualaikum. Mit. Gini. Iki kok assalamualaikum sampai planning entek. Iki jane nyawang aku ora ketok ngono iki kok ndak disalami Iki jane tontonan
apa to iki kaya ngene iki? Ngene lho Mbak Jaranan, awake dhewe nang kene ditimbali untuk menghibur panjenengan keluargane Bapak Rujianto. Dalam rangka ngresmekne tanduran tebu karo kacang nang iki lho. Ngawur kowe iki. Wis sunatane iki lho adik Michael Jackson iki lho. Jensen, oh Michael Jackson. Sopo to ya Michael Jackson, heeh. Adik Jensen. Adik Jensen. Adik Jensen. Adik Jensen yang memakai baju kuning. Udah kuwi lho sing buri lho. Batik. Mataku ini agak min. Yang mana? Itu loh. Oh, yang pakai baju hijau? Loh. Iku bapak-bapak panitia. Yang pakai kemeja batik itu. Batik. Saya ngerti to jene. Ora Lho, aku ki mek inceng, Mas. Alon to nyapa to kok sampean. Oh, yang itu. Ya Allah, kok bagus ngono ta? Heeh. Entenono. Keju ya. Lho Mbak Rin, aku lek nyawang ngene koyo kelingan cilikanku ngene. Endi? Dio, cilikmu mrongos napa? Mrongos ayo. Biyen iki biyen. Aku nyawang Jackson iki koyo kelingan cilikanku diambungi tante-tante lho. Ye! Loh, tenanan aku Soalnya Mas, bar ngambung samar banu blokean ning gone jeding. padane ngambung. Cilikane diambung tante-tante. Nah, gedene. Iki mbasa gede dek kapan ke diambung truk. Sosok truk bres. Ra oleh ngono ki. Ayo Mbak Rinpi. Nyapa? Iki berhibur. Siap. Bersama Apa iki? berhibur. Loh, tak kira berbaris. Berhibur maksudnya dikasih tetembangan lagu-lagu dari Jaranan Mustika Karya Budaya. Ya, pimpinan Bapak. Bapak Bayarannya dipotong. Orang ngerti yo. Kowe aja ngisi-ngisi. Sapa ngongkon? Oh, ben iki sing ngerti ra dipotong. Bapak sapa? Nyapa aku? Loh, wis dipotong lek ra ro. Ora ngerti. Sing ora ngerti Ayo sapa dipotong. Mas Mit, ayo. Loh, sapa? Loh. Sapa? Kowe iki piye to wong telu ndak ngerti. Iki piye to Mbak cah iki ya tuyuk. Piye to iki kok pelayon ngene iki? Kowe iki ngisi-ngisi. Pimpinannya siapa? Sapa Mas? Lah kok ora ngerti no malah tekok. Lah aku melu kowe. Pak Mokran. Pak Mokran. Piantune kang pundi? Alah, iki lho Pak Mokran. Endi? Alah. Loh, lah yo iki lho. Maksudku Loh. iki lho. Kenalan sik, sungkem sik. Saman kok dibayar selawe nyelawe ya ora apal kok. Wis